Terus sapi sitok ditumpaki wong. Engko sesuk ana pertanyaan, iku nak sapi sehat, nak ora sehat ra kuat. Malah panjang kan. Iku kudu sapi terlatih, Gus. Ora terlatih nak ditumpaki iku berot. Bocah kok Mu'tazilah. Tapi saya pastikan ya, kalau suwun jenengan nak seneng Nabi kok aja langsung, tapi nganggo L. Dulu para sahabat itu kalau mau mencintai Nabi ku ya pamit. Saya tahu cara bersolawatnya Allah kepada engkau. Lalu kita kalau membaca solat kepada engkau gimana? Loh, kalau enggak bisa. Tak warai mas, ini khusyuk lah, bahaya yang khusyuk. Agak dididik. Sahabat semua mencintai Nabi. Dan ketika itu sahabat sudah tahu caranya Allah memberi sholawat penghormatan kepada kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad SAW. Inna woha malaikatahu yusalluna. Lalu sahabat tanya, lalu kita yang mencintai engkau, cara bersolawat gimana? Andai kan tidak diajari Nabi, maka langsung begini. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kamu dapat rahmat, dapat salam. Pertanyaannya, lho ke di otoritas apa? Kok ujuk-ujuk di sholawat bekana kanjeng Nabi? Wong kira mlebu neraka wis apik kok. Tapi diwarai Nabi, Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu mengatakan Allahumma. Berarti apa? Kita diajari Nabi, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau kamu hormat saya, otoritas itu kembalikan ke Allah. Saya ulang lagi ya, kita ini dibanding Nabi kan tidak punya apa-apa. Kan nggak mungkin cara mencintai kita kepada Nabi, kita memberikan yang milik kita kepada Nabi. Loh, kita di depan Nabi itu tidak siapa. Nggak kelasnya. Kebaikan kita nggak ada kelasnya. Tapi kita ingin memberi sesuatu kepada Nabi. Tapi kita tidak punya apa-apa. Coba kalau nggak ditanyakan dulu. Kan mesti kita akan ngomong, segala kebaikan saya mau tak kasihkan Nabi. Lu itu di kebaikan nopo. Maka terus diwari Nabi, Qulu Allahumma sholli ala Muhammad. Memang riwayatnya ala Muhammad sih. Terus kita secara etika nambahin apa? Sayyidina. Jenenge Ruhin ya Ruhin, ra ono Pak Ruhin. Cuma tanggane lho, pantese tuwa diundang Pak. Ngono kok diperdebatno. Mesti ae lahire jenenge Ruhin, kok sing rada takzim muni Syekh. Nah, sing sedengan yang muni Pak. Nah, artinya apa? Nabi yang mengajari kita, kamu itu tidak punya apa-apa. Kalau ingin sholawat ke saya, mintalah kepada Allah. Sehingga redaksinya akhirnya apa? Qulu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, kenapa ada wa ali Muhammad? Rasa kita sebagai orang seperti itu. Misalnya saya dicintai orang. Sering dikei duit Ruhin misalnya. Tapi Ruhin roh anak kula Hasan gak tau ngekei duit. Tentu saya kan iskal. Wong seneng aku, ora seneng anak. Itu kan normal. Makanya menurut saya ajaran itu fair. Seneng Nabi ya seneng sak keluarganya. Kan ya tidak lucu kan. Hormat bapaknya tapi anaknya ndak. Hormat orang tuanya, anak cucunya ndak. Maka cinta sejati adalah ya cinta Rasulullah, ya cinta keluarganya. Nah terus keluarga ini punya dua makna. Ada keluarga karena gen, yaitu para habaib. Ada keluarga karena wirosah ilmiah, kayak para ulama. Makanya Nabi nak ngendikan itu dua kali. Kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababi. Semua nasab, dan baik nasab gen maupun nasab sebab, itu nanti terputus. Kecuali yang terhubung nasabku, yaitu misalnya para habaib. Dan yang terhubung sababku, yaitu para ulama. Dong. Jadi cara mencintai sendiri itu harus ada ilmunya. Misalnya kita seneng cawe wedok, bocah wayu, priayi. Berhubung kowe seneng jengkol, sampean mbok kei jengkol. Kira-kira dianggap cinta apa dianggap kurang ajar? Mergo kowe cinta itu memberi sesuatu yang terbaik. Berhubung yang terbaik cara kowe jengkol mbek rokok. Pacaran mbok kei jengkol mbek rokok alasan kenapa? Ini yang terbaik menurut saya. Cinta itu juga harus dipelajari. Kalau mencintai perempuan, ya apa yang dicintai perempuan itu. Sama kita mencintai Nabi juga harus belajar. Nabi itu mencintai apa? Ternyata yang paling dicintai Nabi itu sholat. Sampai ngendikan wa qurratu aini sholat. Kalau sholat kita benar, pasti itu otomatis bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Perilaku kita benar, maka itu bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Makanya ada ulama yang menafsirkan ini. Wa rafa'na laka dzikra, apa? Alam nasrah laka sadrak, terus wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak, terus wa rafa'na. Itu ada ulama menafsirkan gini. Kalau tafsir yang lazim kan setiap azan nyebut Allah juga pasti menyebut Muhammad atau Rasulullah. Itu tentu benar ya. Tafsir itu pasti benar. Tapi ada ulama yang menafsirkan tambahan begini. Itu masih gak keren. Karena kita ingatnya Nabi berpaketan dengan Allah itu pas azan sama pas sholat atau pas apal.
Jumlahnya terbatas. Tapi yang dimaksud warfa'na laka dzikrak adalah tidak ada seorang mukmin pun yang melakukan kebenaran kecuali saat ingat Allah juga ingat Rasulullah. Misalnya saya berbuat baik sama yatim piatu atau berbuat baik sama santri. Pikiran saya pertama apa? Berbuat baik sama yatim itu perintahnya Allah. Pikiran kedua apa? Seperti dawuh Nabi ana wa kafilul yatim kahatini fil jannah. Artinya enggak mungkin seorang mukmin nyebut Allah kemudian dia tidak ingat Nabi. Paham ya? Ketika aku apik mbek Mustafa misalnya. Mesti kan mergo ngapiki santri ku apik. Jare sapa? Dawuh Kanjeng. Tapi ya harus diteruskan. Lalu kamu tahu kalau itu dawuh Nabi? Jare ulama. Nah, makanya dawuh cerita tadi katanya diantaranya Said Muhammad pernah ngendikan itu diurutkan. Jadi kita bisa mencintai siddiqin lewat solihin. Dari solihin naik syuhada, naik siddiqin. Kemudian bisa mencintai secara benar, mencintai Nabi Muhammad SAW. Kalau cintanya pasti, semua kita pasti mencintai Nabi. Tapi asal cinta harus nunggu instruksi para ulama. Karena mereka yang tahu, yang punya sanad, cara kita mencintai Nabi. Masyhur kan Nabi ketika ditanya, ya Rasulullah saya ingin masuk surga bersama engkau, lalu apa yang saya perbuat? Jawab Nabi apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya sudah, nak kepengen swarga mawur aku, tolong kamu harus memperbanyak sujud. Artinya apa? Memperbanyak sujud adalah cara yang memudahkan kita dapat syafaatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain tentu baca sholawat, dan lain-lain. Tapi sebenarnya itu hanya sebagian cara. Baca sholawat itu sebagian dari cara. Ada yang di hadis sahih disebutkan apa? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Kalau kamu ingin sesurga dengan saya, maka tolong kamu bantu saya dengan memperbanyak sujud. Karena sujud ini khas. Maksudnya khas itu gini. Kowe sungkem ning pangeran berdasar apa? Ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah iku warfa'na laka dzikrak. Jadi saya Muhammad pasti ngangkat derajatmu karena tidak ada kebaikan yang dilakukan orang mukmin kecuali terinspirasi satu oleh perintahku kata Allah dan perintahku itu diketahui ya lewat ajaranmu. Itu jenenge apa? Warfa'na laka dzikrak. Jadi tidak usah nunggu karena pas azan. Kalau itu kan jumlahnya terbatas. Begitu juga semua kejelekan yang kita tinggalkan juga berdasar satu itu dilarang Allah dan kedua kita tahu itu karena ajarannya Rasulullah. Misalnya kita tidak zina, tidak maling, tidak nyopet karena apa? Diancam neraka. Kita tahu itu lewat siapa? Rasulullah. Makanya tidak ada orang mukmin yang melakukan kebaikan atau meninggalkan keburukan kecuali di saat yang sama ya nyebut Allah dan nyebut Rasulullah. Ya dong ya ini ya. Dan menurut saya tafsir itu benar. Karena kalau yang ditafsiri hanya azan kan jumlahnya tidak apa? Sedikit jumlahnya tidak banyak. Pun kalau terus dong. Ya dari kalau suwon lah, pokoknya jenengan kudu terlatih punya kebaikan yang melupakan. Ini mau sampai lali maksiat ini mau gara-gara ambisi jadi wali, wiridan dewean, keren. Akhirnya lali macam-macam sing maksiat. Ya, tapi ya tentu dengan guru. Nah, orang guru suara kucing banggap ilham. Radio duwe utang wakah wiridan bengi-bengi ning guwa. Ana lawa liwat dari wahyu wah matane wong. Makanya harus dengan ilmu. Karena kalau dengan ilmu ada kepastian saya tidak akan jadi nabi karena Nabi Muhammad itu nabi akhir. Ya. Tapi kalau enggak ada didikan ulama, kamu pasti berkhayal, dididik khayal kamu sendiri. Makanya menurut saya ulama itu nggak bisa dihindari. Ini masyhur dawuh guru-guru kita, nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Nah, cara kula kok krungu kabar Ruhin Mustafa Walillah, wau tetep wani ngenyek. Paling amatir. Nanti ning klasmen tetep dhuwur aku. Ini mboten perkara sombong. Nanti ini kepen sak dhuwurku, iku sak dhuwure sombong. Wong kok ben dhuwuri gurune. Aku langsung protes nih mengiran. Gusti cabut sedanten ilmu nih. Coba bok. Betul. Kalau ya aku pengen dhuwure sampean. Banyak wis ning dhuwure ora usah kepengen. Enak. Ya dong ya. Jadi apa cinta kita pada Nabi, pada ulama di ilmu. Biar dengan cinta sing diridani Allah ben apa? Rasul kayak tadi, sahabat mencintai Nabi itu saja tanya, "Kaifa nusolli 'alaika ya Rasulullah?" Andai kan langsung baca salawat, pasti redaksinya salah. Mungkin redaksinya gini, semua kebaikan saya, semua ini tak berikan kau.
Pertanyaannya kamu punya apa dibanding Rasulullah? Tapi terus diajari Nabi Qulu Allahumma sholli ala Muhammad, ya sudah. Kamu minta sama yang punya otoritas tertinggi, yaitu Allah. Lalu Allah yang tidak terbatas kebaikannya itu prioritas kamu. Kebaikan Allah diberikan kepada Kanjeng Nabi. Karena Nabi adalah sosok yang paling berjasa kepada kita. Itu kan terus baru benar. Kefiahnya benar. Cinta kita benar dengan cara yang benar. Menurut terus. Wal makola atau tema kola asad wal isrun kang kaping pira? Pinten? Kang nomor 6 lan 20. Iku ngene, kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh saya ati ala ummati zaman nuhibbunal khamsa minal asya wa yansawal khamsa. Saat bakal teko ala ummati ngatasi umat ingsun apa zaman. Yuhibbuna kang padha seneng sapa umati al khamsa ing barang 5. Mesti umati sing umume wong kaya kowe ngono. Aja bayangno umati sing waras-waras mboten kan ini. Wayan sauna lanari sapa umati al khamsa ing 5 minal umur. Jadi senang barang 5 melupakan barang 5. Maksudnya umati sing umum ora kaya Imam Ghazali, Imam Syafi'i gak ora mlebu. Maksudnya ora dadi bakasan iki sing umum-umum. Umume wong misale yuhibbuna dunya wa yansawal akhirah. Eling dunya lali napa? Akhirat. Yuhibbunal hayat wa yansawal maut. Seneng urip ora seneng mati. Kecuali wong-wong sing kasusé akeh walian seneng mati ora seneng. Iku wong kelainan ya. Ini kan bakas wong waras. Wa inna Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man qala fil yaumi khamsan wa isrina marrah." Siapa yang lafadzkan satu hari 25 kali ijazah Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal. Ya Allah berkahi saya ketika mati dan berkahi saya juga setelah mati. Sumama ta'ala firasi, kemudian dia mati setelah berdoa itu. Engko praktekno ta ora usah mati. Kena mati kaleng sitok matku. Engko nang langsung kok bengi mbok waca. Waca jebule mati tenan. Wah, keren apa? Tapi kata orang wae mati kan gitu. Ma Israil raminat. Allahumma Allah barik laturi berkahi panjenengan ingsun fil mauti ing dalam kematian wa fi ma ing dalam perkara badal mauti sawise kematian. Sumama tamu kono mati sapa wong ala firasi meskipun ning tempat tidure wong. Maksudnya dia mati tidak harus dalam keadaan perang bila fisabilillah iku atau huwa ajr syahid. Dia dikasih pahalanya wong sing mati syahid barokah donga napa Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ayo marai Allahumma barik li fil maut wa fima sedina diwaca pira? Selawe. Dina waca ping selawe. Anak umur mesti 10 tahun ya praktekno nganti 10 tahun. Pas mati pas lali ya wis. Gak iso ke protes malaikat. Gusti, lah saya kok biasa-biasa saja katanya atau huwa ajrus syahid. Kok saya statusnya ndak syahid? Pas dino iku ke mati, pas lali. Jadi ulama iku ya santri ya kadang kurang ajar tenan. Wis pol kurang ajari santri kadang. Sama tak ceritane iki cerita wali lho. Sama nak gak rasane dadi wali lho. Mulane njajal sekali kan. Ana kiai iku valid kan. Valid iku mati separuh. Iku karuan valid mlaku wae gangsret. Wali yang ngalim. Tak baleni wali wong alim. Ngijazahi. Yang ngijazahi masal ngene. Mangkola fil yaumi maca Allahumma anta rabbil la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsil azim. Masyaallah kana malam yasa lam yakun iku doa hafizah nabi. Ya aku ya apal wong. Wong donga iku jare go tolak santet, tolak tenung macam-macam. Dhisik tak apal wong. Dhisik iku cek makome wis ditenung santet. Saiki wis ora usah apal, makome wis dijogo pangeran wis dada wis bar. Maksudnya wis menyatu wiridan iku. Santriku kurang ajar. Yo kok kowe paling ora santrine. Bareng bertijazah iku nglirik sikile kiyaine sing bengkong mau, sing apa? Sing valid. Jadi kan padahal promosine kiai mau wong sing maca iku ora bakal kena musibah, ora bakal kena lara ning awake. Santrine kurang ajar. Sing sitok mau sing kriting mau. Iku nglirik sikile kiyaine. Kiyaine sepaham. Oleh jawab ngene. Lah dina iku sing aku lali, iki keceblokan waktu. Waktu iku kiyaine tetep ngotot, soal aku ngalami ngene pas dina sing aku lali ora maca. Terus dari santri, nggih pun nak ngoten, maksudnya clear. Mergo mangkal murid-e iku wong jenengan ngijazahno ngono kok nyatane. Sikile bengkong mau kena iku, kena bedho apa kena apa. Jadi bareng dilirik santrine, piye maksud tom? Kira percaya wiridan iku perkara aku dhewe kena musibah. Pas aku kena musibah, pas lali dina iku
Ora maca. Dong ya. Ya tadi wiridanu tetep mbok sebarno, nak engko kowe ana masalah pas hari itu terus. Mulane kadang ana wiridan, "Ki maca iki, gak bakal mati." Bareng wong tuane iku mati tenan. Padahal pun maca niku mesti pas mati ora maca. Kacau. Ya dadi tak ijazah ya maca apa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Apa lagi? Aja terus no. Mending mah kira kena santet. Jebule ora ono sing minat nyantet. Masyaallah kana wa ma lam ta'ala kun terus wala haula wala quwata illa billah azim. Terus alamu apa kan? Anallahu coba Nabi Mustafa. Alamu anallahu ala kulli syai'in qadir terus wa anallahu kok lali pucuk. Wa anallahu qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ma ina'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabbatin anta akhidun. Dia Narobi ala siratim mustaqim. Oh, hafid mustaqim. Iwate loro, gayam kok pinter. Ijazah ora jelas. Ono hafid. Nah, kami yakin kamu Mustafa. Lah kowe tau tiba. Iki kan tau tiba ya, nganti mbok tilik rumah sakit kan. Tahu meh mati ya dan itu. Berarti pas iku. Berarti gak pas dino iku ke maca ta ora? Mboten. Lah iku ana kiai, aku tau maca ning kitab iku kudu. Dadi iku kiyaine sing pengkor mau dilirik ambek santrine. Iku dekne promosi sing maca iki ra bakal kena musibah dilirik ambek santrine. Wah nang atine jenengan kok pengkor. Pak kiai ini langsung jam. Pas aku pengkor, iku pas. Gak moco. Santri ini pun clear banget ngoten oke. Jadi santri mulai dhisik kacau. Sing kacau maksudnya kok kowe ngono kacau. Amit-amit tenan. Kok di sepuro pengeran. Gak ya apa wong lakone ngono. Lha apa ya falu mah esak aku mbok kon mesti njuk sepuro ya ora iso. Iso wae aku ndonga njuk sepuro pengeran gak tertarik mergo wong bolet iki nek gak dielingno. Soale Allah tetep mulku walillahi wa mulku samawati wa tasbihu mayasa. Yo ya dumaya sak pangeran kayak otoritas nyekso cek nyepuro keben dong ndekne sing duwe kok. Apa intervensi. Pon ora tresno ya. Tadi Mas. Wa yuhibbunal kusur seneng gudung sing dhuwur wa ya diarun kabira omah sing gedhi muhassana sing dipagri bil khitan kan pagar. Wa sonal kubur. Ilinge gedung dhuwur lali kuburan. Sampai wong eling deh. Elek wong wae eling umpamane kok dhewe. Allah, kaya sing melarat itu malah bahaya lho. Nek wong sugih eling gedunge pantes wae dhewe, lha ki melarat. Malah eling gedunge wong. Nang kono gedung dhuwur apik. Lha ki kok roh wae wong. Luwe elek meneh apik wong sugih eling wae dhewe. Lah nek kowe eling wae wong. Ya apik eling wae dhewe to bocah kok. Terus wa yusibuna lan seneng sapa ngake al mala ing dunya wa yansona lan sapa ngake al hisab ing hisab. Suya sing riwayat napa ana satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Azudu te kang aran zuhud. Kulo nu seneng nek maca dawuh Kanjeng Nabi napa nggih memang luar biasa. Mboten krana kula iman terus kultus mboten memang luar biasa. Ya tentu faktor pertama karena iman tapi tidak karena itu. Memang rasional yang didhawuh Nabi itu masuk akal. Enak. Ngono kowe ora paham Mas, wong nang aku mati le dul. Kemgo di sepuro. Tapi mau ya ora di sepuro ya wis. Wong pangeran ben kono, wong sing duwe donya. Nah ngarepku sing arep-arepanku di sepuro. Nek pangeran ora ya ora apa-apa. Wong pangeran apian wae, ora nyepuro dina iki iso wae sesuk. Nyepuro masalah waktu. Menyen pangeran ngoten, inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul. Lah dadi ana agak nyepuro sore iki nyepuro kok bengi ra bengi sesuk dari saking apiane apa pangeran. Azutu te zuhud sing darani zuhud ngene antuhibba ma yuhibbu khaliquka. Antuhibba ento seneng sira ing perkara hibu kang seneng sapa khaliquka wong sing gawe kowe. Dat sing gawe kowe. Sing darani zuhud apa mencintai sesuatu yang dicintai Allah. Wa antubghidha ma yubghidu khaliquka. Membenci sesuatu yang dibenci Allah. Wa antakhruja min halalid dunya kama takhruju min haramiha. Kamu keluar dari halal dunia sebagaimana keluar dari haramnya. Ketika mana yang zuhud tertinggi adalah halal saja dijauhi karena mengganggu.
Kowe ngurangi WA-an. WA iku halal tapi mbok kurangi demi ape wiridan. Jebule mbok kurangi WA malah dosa liyane. Padha wae. Mulane aku ora tau fatwa ning kowe rugi. Misalnya tak haramno WA ya dosa liyane. Dengane ra WA-an jebule lagi delok wong wayu-wayu. Dilarang delok wong ayu kok genti liyane malah ngrasani wong. Angel ngadepi wong ra bakat saleh angel. Sukses ra delok wong ayu penyakuti hasud. Mari hasud dua ribet. Menawa kita mbarno ora krana aku ora nasihati, males maksud iku. Mok pindah-pindah tok. Lho ya lho. Kaya wong sing ambisine delok wong ayu iku ora pati hasud. Lah sing sok saleh, sok khusyuk. Sukses ngindari wong ayu, kuwi nek ana wong mukmin duwe nikmat hasude. Terus kadang sing beling atuh delok wong ayu Gusti Bang kasus. Masih kok dinyang. Biasanya kan ngono ya. Sing sukses ngindari delok wong ayu-ayu iku biasane penyakit apa? Hasud. Hasud yo ora kalah elek. Sok khusyuk, sok bener dhewe hasude masyaallah. Lah sing ngono iku misale mbok dandani, mosok dandani ngene, ampun hasud delok wong ayu. Engko keterusan kowe yo repot. Lah terus piye barno. Skandani nak maksiat itu jumlahe akeh. Wal jununu ya fununu. Mulane bener kok filat tadi, latih lali. Misalnya kayak hasud, misalnya kula ya hasud lho Mustafa. Mesti ya hasud, maksudnya wis hasud. Carane nglalekno piye mau siji bil ilmi. Nikmat sing dikene Allah ning Mustafa iku kersane Allah. Nah aku hasud berarti nentang kersane Allah. Itu Imam Ghazali itu ngebabno dosane hasud. Iku dibabno ning ora rido mek kodok-kodok. Wah ngeri. Yen nak kepengin ra hasud itu latih. Wong sing tok nikmat, terutama wong mukmin, iku ora kabeh kersane Allah. Kowe nak ngasuti berarti nentang kersane. Terus Allah ngangkat wong alim iku wis sunnatullah. Anggere ana wong alim iku mesti diangkat derajate be Allah. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma. Terus ana wong alim diangkat derajate ke hasud, berarti nentang sunnatullah. Kok Allah ya nentang kersane Allah ya nentang. Karena Allah duwe adat wong alim gelem ra gelem tetep diangkat. Wis gelem ra gelem. Jadi koyo kula mulya ora mulya kepen ra kepengin tetep mulya. Ora usah iri. Kowe kepengin mulya kaya apa entekno wiridamu. Tetep ra diangkat. Mergo pangeran yo pilih-pilih wong bodho yo ngangkat. Utawa misale gelem kapan-kapan nak ceblokno. Bocah ora di akhlak ngono mesti. Kamu kok guyu berarti kandhani kok. Bocah kandhanane angel lho. Yes ngono. Misale kok ana celek entuk wong ayu, ya ora usah hasud, pancen wis parikane pangeran. Ya segremeng lah tapi ora usah hasud. Ngene lho tak warai hasud sing Islami ya tak warai. Ya Allah, jika wong elek iso entuk bojo ayu, itu artinya engkau ala kulli syai'in qadir. Susahnya apa mentakdir itu untuk saya? Iki hasud tapi relatif Islami lah. Jadi kira usah donga, muga-muga pegatan terus katut aku. Wah, iku hasud iku. Hasud permanen niku. Mergo sing darani hasud apa mengharapkan nikmat pada orang mukmin itu kowe ora usah muni ngono, apa? Ya Allah, jika kuasamu menjadikan orang elek entuk wong, ayo, maka kuasamu juga yang menjadikan aku untuk di atas itu. Iku waca terus gremeng ngono terus. Kemungkinan nara mustajab ya edan niku. Kemungkinannya lho, agak mustajab ya. Edan. Tapi relatif Islami, kenapa? Relatif. Karena Anda ingin nikmat pada orang itu hilang. Tapi keinginan kamu menandingi istrinya, ya terlaksana. Ya, tapi terserah pangeran. Mustajab ora itu hanya pangeran. Apa ya aku mau kamu rasa donga kene wong. Wong parek pangeran niku wis dawuh Allah ning hadis qudsi. Man saghalahul Qur'an ang zikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utisailin. Wong sing sibuk ngrumat Quran, mulang Quran, mulang tafsir, iku ora usah njaluk utakei yang terbaik. A'taitu afdhala ma utis. Jadi kowe donga suwengi njaluk apa? Ambek aku ora donga mulang tafsir, iku tetep lho. Terus gak iso dilawan. Lha iki hadis qudsi kira percaya bisa. Yo. Wis jelas ya, man saghalahul Qur'an ang zikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma utis sailin. Orang sing sibuk ngrawat Quran
saking sibuknya ora kok berdonga, ora kok berjaluk. Itu akan saya beri di atas mereka yang minta. Misalnya ke sewengi, donga. Yuk bojo ayu misalnya sewengi, paling untuk bojo nilainya 6. Aku ora usah donga, iso nilainya 9. Mergo sibuk ngrumat Quran. Lho kula jarang donga. Kula mboten ate kepengin mulih mboten. Mesti iki donga iki jubar. Pokoke maca Quran, maca tafsir. Donga wis melok maca Quran kan otomatis donga ning kono Rabbana atina fid dunya hasanah. Ngenyek wong iku malah goblok meneh. Gus Pak sobong maca Quran ta ora donga. Lah memange Quran ora ana Rabbana atina fid dunya hasanah. Bocah goblok ora barbar. Engko ning Quran ya ana Rabbi Sidni. Ilmu kurang apa nih aja. Paket Quran malah lengkap. Kowe donga wakina ada bener suwengi bulan baleni. Malah jare malaikat, apalemu ikut tok. Padahal aku langsung wis ana wakina ada bener. Karo dene wong kok aneh. Aku kadang-kadang wong Islam ya aneh. Kok iso Gus wong maca Quran tok kok ngalang-alangi wong donga. Kadang ora tak wamuk iku. Goblok tak amuk iku kadang ya rodok kiai. Lha wong Quran wis lengkap lho coba. Misale wong maca Quran ana donga to. Pirang-pirang. Misale ben utang rapati ditagih ana Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ben bojo iku pantes dijak buah sing rapati sini-sini ana donga Rabbana hablana wa azwajina wa dzurriyyah. Gusti kula kei bojo sing nak ndelok ku marem. Korota ayun kan ning mripat tuh kepenak. Wis mbok artekno dhewe ning mripat kepenak kuwi. Wis artekno dhewe kan. Ngan kula niku sumring kula niku. Lah ya iku dawuh pangeran ning hadis qudsi, siapa yang sibuk ngerawat Qur'anku saking sibuknya sampai lupa minta aku iku itu afdhala ma'utis sa'ili. Bagian riwayat man sallahu dzikri an du'ai. Tapi sebagian riwayat pancen an dzikri wa du'ai. Tapi kalau setuju sing man sallahu al-Qur'an an mas'alati atau an du'ai itu afdhala ma'utis sa'ili. Itu ning kantor kula teng perpustakaan kula niku ada itu tak figura. Kalimat hadis qudsi tak figura. Jadi kalau biasa setengah telu abe istighfar ngono. Gak sido. Wis akhire wudu ngopi terus sinau tafsir. Mergo gara-gara maca niku. Niku tak tulis ning figuraku. Siapa yang sibuk ngerawat Quran, lali jaluk aku. Jadi misalnya kowe istighfar musyo, kan bener di sepuro pangeran. Aku ra istighfar tapi sinau tafsir aku dikai sak dhuwure sekedar di sepuro. Ya di sepuro ya mlebu swarga ya kelas A ya. Pokoke sak dhuwure pangeran gak trimo nak disaingi. Ya jadi masyhur. Ya tapi sing ora gawe-gawe memang jan ya seneng Quran tenan. Seneng Quran tenan maksudnya nak sinau Quran ya terus seneng. Ora sinau terus sampai angop. Seneng kok angop aneh. Kula nak sinau ya nangis tenan. Maksudnya ana ayat ra paham ya nangis tenan. Lho yakin kula nu nangis tenan ana ayat ra paham. Ya Gusti kula nu kawula napa jenengan dawuh kula ora paham niku kan ngenyek. Lah pengenan ngandani iki ra paham ngenyek. Bisa misalnya kita omongi terus ra paham ngenyek aku. Lha iku pangeran dawuh kira paham. Untuk kowe ra diitung maksudnya. Sajane masalah lho dikandani kok ora paham. Jajal lho misalnya ngisap kowe terus piye? Jombe tak kandani lewat Quranku. Kok ora nurut? Lah mboten paham. Allah karim. Muga-muga disepuro tenan iki semangat. Piye? Lha untung kowe ora diitung maksudnya. Sama tak critane ini hadis qudsi kira usah tersinggung. Allah nak ndelok bumi iku ora pati didelok. Dadi didelok mau omahe ulama tok. Kok males delok kabeh ku males. Dadi perkarane yo wis ngono iku orientasine ora ning Allah. Tentu itu hanya ibarat. Istilah Allah gak peduli ku layang zurimanya istilah Quran kira usah bantu. Allah kok ora delok iku ajaran apa? Kayak ora tau ngaji Quran. Allah itu kalau tidak berkenan itu mengistilahkan wala yang guru ilai tidak kerso melihat. Ya, hakikatnya Allah melihat terus, tapi ibarat gak suka itu diistilahkan tidak kerso melihat. Kayak aku ora seneng wong, aku delok ora gelem. Hakikatnya kan tetap iso delok, wong nyatane roh nak wong kuliwat. Makanya balaghah itu penting. Misalnya aku ora seneng Zaid. Aku mau ketemu Zaid tapi ora kober delok, ora seneng delok. Lah misalnya sebab bantah, lah kok roh nak wonten Zaid. Ya omongan ngono iku bukti ndak suka kok bantah. Tapi jenengan tadi cerita ketemu Zaid, tahu ketemu Zaid di jalan kok bilang enggak melihat. Ya goblok ngono. Maksudnya iku enggak melihat itu bukti enggak berkenan. Allah itu melihat bumi itu apa yang ada? Enggak berkenan.
Bareng ono Baitul Alim, ada rumahnya orang alim yang memaklumatkan tasbih, tahmid dan takbir dan orientasinya memaklumatkan kalimat wahiyal ulya. Mulane Baitul Alim mahallu nadharir rahman. Omahe wong alim tempat Allah melihat. Karena di situ hanya rumah itu yang ada kampanye, yang ada orientasi supaya bumi ini diisi dengan rukuk dan sujud. Coba orang yang nggak alim, maksudnya alimnya aku tuh sekali beraku, sekian melebu, sekian rasa tersinggung, sekian melebu. Alim itu pokoknya alim lah, ngerti nah dunia itu. Orang kudu alim alamah, al-bahr, sing ilmune kok rasa ngono. Wis nahir lah, wis. Nahir itu sak kali cilik wis. Untuk apa nek sak ngisore nah wis pokoke. God, sudah. Nak God terus oleh mos sawo. Warihin bener. Contoh kok God itu. Lho, makhluk Allah kok ra mangkelno piye? Misalnya rapat negara, kabeh kepen kesejahteraan. Coba misalnya negara ora ana wong alim, orientasinya itu kesejahteraan, tapi berhubung ana wong alim, ada kekayaan apa? Rohani membina bangsa Indonesia, lahir dan apa? Batin. Ora mangkelno piye? Allah jelas zat terpenting. Zat terpenting di dunia dan akhirat itu hanya Allah Subhanahu. Kemudian kamu orientasi ini, aku urip kepen mapan, di mobil, di duit, di gaji tetap, di bojo nurut. Coba kalimat itu kamu ulang berapa kali dan menjadikan materi itu maksud sesuatu yang ditu. Sementara Allah memaklumatkan diri Allahus Somad. Allah itu zat yang dimaksud. As-Somad yang dimaksud. Hanya ulama yang kampanye warido kamat lu bisa di dunia numpang liwat Gusti. Sing paling kula golek ridane jenengan. Coba yang kampanye itu siapa kalau tidak ulama? Baru kayak kampanye ulama itu terus santri-santri sing rapati ngalim lah melok-melok donga. Kula kepen entuk ridane jenengan Gusti, kula melarat lah sing penting entuk ridane jenengan. Akhirnya ini jadi masif. Lagi-lagi hanya orang alim. Makanya inna wa ta'ala idza nazara ila ahli al-ardi maqqatuhum. Ketika Allah melihat bumi itu maqqatuhum, semuanya dibenci. Ketika Allah melihat alim, orang alim, Baitul Alim, terus Allah agak di-cancel. Disebut wa maka wa yu'adzibahum wa anta fihim. Tentu ketua dari itu semua imamnya adalah Kanjeng Allah mau mensiksa orang tapi melihat di situ ada Rasulullah, maka agak jadi mesti wa anta nawa fihim. Nah, setelah enggak ada Rasulullah, maka wa anta ini sesuai wirasah nawa nabawiyah. Ya tentu min muqaddimihim, tentu utamanya para habaib, para ulama, para wali. Karena ini orang-orang yang kampanye bahwa dunia itu maksud utama golek ridane. Yo jajal kena arep percaya kancanan wong sing ra tau nyebut Allah seminggu. Oh nangis ya. Mus tuku mobil. Bariku tuku apa, kepengin aksesoris mobil, kepengin golek supir terbaik, proteksi, digaransi, diasuransi. Terus Allah disebut itu kapan? Iku baru mau urusanmu mobil, baru mau investasi, nyari yang enggak bodong, nyari yang prospek, banding-banding no guys. Terus Allah disebut kapan? Banding no wong alim. Sedina waca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Coba misalnya saya bukannya sombong. Siapa yang mengajarkan misalnya subhanallah bihamdi adada khalqi? Kalau tidak orang alim enggak. Karena enggak punya cita-cita memaklumatkan Allah ke seluruh dunia. Yang punya cita-cita itu adalah orang alim. Jadi ceritanya itu Sayyidah Maimunah itu wiridan terus kanjeng Nabi saake wong kok wiridan terus saake. Tapi wong ra eling pangeran itu ya saake. Akhirnya Nabi tengah-tengah Maimunah, kowe nak wiridan aja terlalu suwi kok ganggu aktivitas. Wis kita wari wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Kamu membaca tasbih sejumlah makhluk yang diciptakan Allah. Waridho nafsih dan itu sampai jadi ridhani dati Allah. Wazinata arsih dan sampai menjadi hiasan arasih Allah. Wa midada kalimat. Itu diajarkan Nabi. Kemudian diajarkan sahabat, ketabiin, tabiin sampai era saya ngajarkan kejenengan. Itu kalau ada orang alim nggak mungkin punya orientasi seperti itu. Mesti orientasi ini hidup itu harus mapan. Karena kita berkebutuhan banyak. Kalau banyak pemasukan harus banyak. Lah ilmu ngono kok omong-omong no wong, kebutuhan banyak pemasukannya harus banyak. Ngono kok untuk gelar perkara ngomong ngono iku piye jajal. Amit-amit tenan dunya. Bandingkan wong alim. Kamu itu hamba Allah, dari tidak ada menjadi ada. Terus ada kamu itu ada maksudnya, yaitu supaya menyembah Allah, makrifat kepada Allah. Makanya Allah itu tersinggung ketika tidak dimaklumatkan. Makanya pertama kali yang harus diketahui apa? Ma'rifatullah. Allah harus kita kenal. Ya, supaya Allah dikenali harus ada yang memaklumatkan. Kalau Allah itu zat yang paling penting. Siapa pemaklumat itu adalah Nabi. Pertama, Nabi artinya orang yang cerita. Dari kata naba ayam ba'u naba'an.
Nabi karena takdirnya tidak manusia abadi secara zahir ya tentu diganti sahabat-sahabat meskipun ya tentu tidak sehebat Nabi. Kan kalau Nabi wong alim hormat. Mboten kedah sak kula. Niku ora diseleksinya agak susah. Susah sampean, penting ada orientasi. Lah nek ra iso eling Allah terus masang tulisan. Jadi kok misalnya apa malaikat delok omah wis wonge ngorok lah nulisane Allah la ilaha illallah hayyul qayyum. Paling gak ana malaikat lapor pengiran, eling aku ta ora mboten wis dapet wonten tulisane. Lha pancen tenan niku hadis ngono, jika orang itu gak ingat Allah, maka tulisan yang di rumahnya itu akan diingat oleh malaikat. Paling gak diinceng malaikat, ora ono palu arit ana ayat kursi lah. Lumayan kan apa? Apa? Lumayan. Dong ya. Paham? Nah, bener. Bocah ora karo-karuan. Setengah itu sepuro pengiran ya. Era sepuro ya. Faina halalah mong sak temne halal dunya wa hisabun hisab wa haramah lan sak temne haram dunya iku adabun iku sik. Lah iki wa antar hama syarat iki dadi wong apik ento melasi sira al mukminin ing para mukmin kama tarhamu kaya oleh melasi sira nafsaka awak dhewe sira. Wa anta taharrujan ento ngrasa salah sira ane kalami sing ngomongan sima ing perkara layanika kang ora penting apa mah kang sira kama taharruji menal haram. Kaya kowe ora nyaman nak nglakoni man tataharruja angkat suratil akli kama tataharraju anil meta kowe gak nyaman nak mangan kakian koyo gak nyaman nak mangan batang alati kang istadha kang banget apa natuha baune meta. Dadi opo ae aja mbok pangan senajan to halal. Marahe kok berlebihan. Wa anta taharruja min khutami dunya wa zinatiha kama tataharraju minan nar. Kamu merasa ndak nyaman di dunia sebagaimana ndak nyaman dengan api neraka. Wa antu qasira lan yen to nyendak sira amalaka ing angen-angen sira di dunia ing dalam dunia. Jadi di dunia rasa kakek angen-angen. Pokoke saiki salat maghrib, engko salat isya, sesuk salat subuh. Terus ngono terus pikiran sehingga orientasi kamu adalah nyembah ning Allah. Jadi misalnya kita mati dalam keadaan itu pasti husnul apa? Khotimah iku mau. Jadi di antara alamat husnul khotimah dawuh Kanjeng Nabi umatku iku addu faridatan wa yantaziruna ukhra. Iku nak ditakoki pangeran kowe apa hak ning donya? Salat zuhur Gusti. Lah terus apa saiki? Ngentosi asar. Lah bar asar ngentosi maghrib. Sehingga dari satu ibadah ke ibadah yang lain. Ngendikane Kanjeng Nabi, Allah itu bangga dengan umatku karena setelah melakukan satu fardu menunggu fardu berikutnya. Ini orientasinya kabeh ku ibadah. Anak wong kedunyan kan gak ngono. Berarti mobil siji ku pengen loro, bareng mobil loro pengen anak buah, bareng anak buah ku pengen anak buah. Wah, wuduh. Proses bolet masyaallah. Amit tenan. Ngono ku yo do jalalan sing lakone ngono. Ya muga-muga sepuro yo wis semuanya. Maksudnya ra wis aku yo kepen ku di sepuro, tapi nyifatine Allah aja mok sitok. Mergo Allah ya guru lima yasa wa yazibu mayasa. Ora iso aku wong Quran kok nyifati Allah sitok ora iso. Ben tetep loro. Sing yafir kanggo aku sing yu azib. Ora suka-uga yakfir kabeh.